Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun agunging panghormatan para bapak ibu lan ugi para pinisepuh aji sepuh ingkang kita mulyakaken. Sugeng dalu sugeng pinanggih kalian campur sari agung jaranan mustika karya budaya ingkang mijil saking lelatan Desa Lutung Kecamatan Sedang Kabupaten Tulungagung ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Mukram Jondolo ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Suci lan ugi Bapak Yoni. Ingkang kesepindang ngaturaken puja puji syukur wonten karsanipun Gusti ingkang boten kataluben selawat sarta salam tunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang paring pinten-pinten kenikmatan saengga kula lan panjenengan sami saged pinanggih wonten dalemipun Bapak Rojianto dalah Ibu Siti Julaika. Bapak Rojianto teplek Kamangku gati ngitanaken ingkang putra ingkang asma Jasen Dwi Nur Eva. Kaya mugi-mugi dados to anak ingkang saleh migunani tumrapipun rasa lan bangsa. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun kula matur suwun sanget dumateng Bapak Kepala Desa Kedoya lan ugi staf-stafipun minggahipun dhateng Bapak Mustika ingkang mapan wonten Kecamatan Sendang ingkang kersa paring ijen utawi palilah saengga kula saking keluarga Mustika Karya Budaya saged pentas wonten dalemipun Bapak Rojianto teplek. Bapak Ibu ingkang kinulya mbok bilih wonten atur kula ingkang boten keresepaken penggalih panjenengan sami. Kawula namung manungsa lumrah ingkang kathah tumpang sahipun luput lan salah. Sesantinipun Mustika Karya Budaya tetepo Jaya Wijayanti kalis ing sambekala rahayu ingkang pinanggih. Nuwun. Yo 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 yo. Yo. Cho
Kuncoro Lestari. Asik-asik, ayo kumpul berhibur bersama Mustiko Karya Budaya. Jaranane MKB Group dipun pimpin Kang Mas Mukran Jondolo Lutung papane Trata senja iku kejamatane monggo-monggo Anglaluri